kusumaning ratri mung sawiji kinan alah mikir mati mikir cek iki ngomong iki kabeh wis terus mati mikir mati kusumaning mati lah kok kowe meneng lah mikir mbok kene lah wong papat wis papat mikir mbok cekel kabeh jangkrik konangan lho lah ayo kowe iki ora omong ngene iki terus piye aku wirangan terus ngarepe Mbak Endah kusumaning lah mikir digawa kabeh man sendere kelakuane elek mikir dikelompokno lawang digawa mikir Kusumo Wijaya mikir dikelompokno kabeh lah aku yo ora iso nyanyi ati kabeh mikir jaluk kono ya kusumaning ati kok mingkem RHS Produksi karlan semi kusuma ing taman sari mangklung manungklung wengi kelawan bulan nendetari namjarom sasmito sang kumbang wayang rangsang pucuk sari neng
Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya diaturi. Semoga wae kanggo tulodo lan kanggo kusumaning bangsa lan kusumaning keluarga. Amin. Khususnya kanggo panjenengane keluargane Mas Rabu. Amin. Mas, Amin. aku untuk dawuh ke sutradara. Isih tambah siji kas. Tambah satu lagi. Bonus sekali-kali go Mas. Sariman ben melu nyanyi jajalan. Mas, jangan menangis. Jangan menangis, Mas. Monggo. Jangan menangis. Jajalan ya. Ayo, Mas. Man, jangan menangis, Mas. Lagune Pak. Iki lho. Ingin kok mati neh niki. Iki lho. Ini ku menangis sawilah bojoku Ngentot terus. satu buah lagu Maka derekaken Sugeng Kondur. Sapa sok kenal SKED saiki bareng duwe FB Pro Lagune judule Ingin Ku Menangis. Ingin ku menangis lho. jenenge gak ingin ku nangis. Saatku terpaku. Menyenangkan nasib diri yang tiada arti. Oke. Lagune judulnya Ingin Ku Menangis. Lagune anu Waljina. Waljinah mungkin kolom. Lah coba man. Lagune Tommy J Pisa. Iwan Palos. Iwan Palas untung kiper ngono. Wis. Yo. jajal Lah itu kan. Kita dengarkan suara asli dari Mas Sariman. Wah. Iki ku apa nyanyi apa nih gendek bocor. Tek-tek ngono. Ingin ku menangis saat ku terpaku menyenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai kekasih, hari-hari berlalu bagai jalan mimpi. Seakan ku berjalan di balik awan kelabu, yang ada hanya hitam, yang ada hanya gelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir dunia ini, hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. RHS Production Putih Batang WMN juga Kantong Channel. Ciro Lopa. Ingin ku menangis saat ku terpaku Yo yo yo. menyenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati, tak
Bahagia selalu nggih. Memang wis dilekasi ket sore. Nggih. Muga-muga tansah pinaringan Lho, kelanggengan. sapa kae presidi? Iki sapa neh? Tak kon do mulih kabeh perkarane do ora gelem mbok tukon. Lho. Lah wong tak tukoni kok ora gelem iki ngopo? Mergo ana wong desa sing ngerti kowe Ngerti apa? nyambut gawemu ning gone Kutha Raja jebule ora mung tukang pijet. Kowe kok mondo kaya ngono? Seksine akeh, wong do buyar, engko nek prahasini teko aja gelem ditukoni mergo duwike dhuwit aram. Duwe lek ku nyambut gawe tenanan kok darani duwe. Nek kowe nyambut gawe mung nyambut gawe tukang pijet, ning kene apa omahmu saiki dadi apik? Omahmu dadi gedhong magrong-magrong. Mergo aku iki nyambut gaweku, Rino tanggo bengi, bengi tanggo Rino. Kowe dadi simpenane negara. Apa kowe? Kakak, Ngene kan, akan jadi le, sabar, sabar. sembrono kowe. Iki aku ora mau ngucap, ora mau ngomong. Ning ana saksi lan buktine. Engko nek kowe ora percaya kelakuane bojomu, mara omahku tak dohno sapa sing ngerti. Ayo ya. Ini sampeyan. Bisa nyepelani aku, Kakak. Kepala Loro, Kakak, loro. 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 Apa salah luputku, Kakak? Jadi sampeyan tega nyepelani karo aku, Kakak. Ana perkara ngene wis ndatak takon apa salahmu? Salahmu kok kempit kok endit. Apa, Kakak? Yo kene itu orang. Loro, Kakak, loro. Pancen aku ora ngerti apa luput. Rap sini. Bot-bote wong lanang. Nyambut gawe bali ono omah. Apa kowe lalasi karo wong lanang? Apa kowe nyugoto karo wong lanang? Babar pisane ora. Malah kaporo saben dinane kowe mung lelaki kelawan jaya negara. Sakwise aku nyepalani kelawan kowe. Dikondol lawan aku lamun tok loro sing kok rasake. Nanging isih loro sing tak rasake, Rajini. Aku nandang wirang. Saben-saben aku ketemu menungso. Mestine wae aku cenges. Mergo aku lanang sing ora bisa ngayomi lawan bojo. Mergo iki sapa tumindamu, Rajini. Iso, Kakak. Sampeyan mojoke aku iso. Aku kerapopo, Kakak. Nanging elek-elek, Kakak. Rikala sampeyan dadi wong larat, urip ning desa, durung dadi prajurit Taman Raja Majapahit. Sopo sing dadi korbane, Kakak? Aku, Kakak. Yo kene sampeyan tansah sio karo aku. Tansah mojoke karo aku, Kakak. Apa kaya ngono jenenge bojo, Kakak? Apa luputku karo sampeyan, Kakak? Jiwa lan ragaku wis tak pasrahke karo sampeyan. Tak korbanke kanggo sampeyan, Kakak. Rahab sing sing gedhe pangapuran. Mergo kebranan atiku. Sak temah aku nyempalani kelawan kowe, Rahab.
Yen tak pikir gununge luput kuwi ora ning kowe. Nanging manggon ning aku Prahapsini. Nalika semono aku perintah kelawan kowe supaya kowe lelati kelawan Jaya Negara ing ujug. Aku mung kepengin gayuh kamulyaning uripku. Ning kene sepisan meneh aku kepengin namtu kelawan kowe Prahapsini. Apa kuwi Kakang? Apa anggonmu tresna kelawan aku? Kuwi isih kanthi tandesing batinmu. Anggonku tresno karo sampeyan lahir temu sing batinku Kakang. Paribasan ora ana wong lanang liya kejaba sampeyan Kakang. Kena tak ugemi ucapmu. Yo kene ora Kakang. Yen kaya ngono, aku duweni sarana. Lamun to Jaya Negara isih bisa nyawang gebyaring jagat, urip ora bakal tentrem. Saben dinane aku mung nandhang wirang. Mula ganti kuwi, Prahapsini. Kepiye Kakang? Aku bakal racik jamu bakal tak wenehi daru beksi. Ing pamrih Jaya Negara kudu tumekaning pati. Jamu kuwi ora ana liya menungso sing ngaturna. Mung kowe wong ayu. Aku Kakang. Aku ning mburimu, aku bakal mlapati jangkahmu. Yen kaya ngono, aku bakal jaluk sampeyan karo sampeyan aku jaluk pamit yo. Awan-awan Sing hati-hati wong ayu. aku jaluk pamit yo Kakang. Pancen ana menungso sing nyelametake kan. Nggih, Jaya Negara. Rek ning Praja Majapahit Kumlang. Mula nganti kuwi sesenono. Aku dhewe kang jeneng ratu Sang Prabu Anom Rakuti. Prabu Anom Rakuti. Mula nganti kuwi asemi lan kowe ra Kados pundi sinuwun? ing ujug atiku jek ikit-ikit. Atas patine bojomu ya sedulurku. Kalau bojoku hukum mati. Mula kanthi kuwi Jaya Negara golek ana nganti ketemu. Paten ana. Wis wae jauh. Sing jamu iki tak ombe mengkone ladya kelawan aku. Kados katen kula namung ngestokaken kok sinuwun. Jaya Negara. Surat patraga dipun kiyataken seneng Rakuti. Sing jalari kabeh ora ana liya mung Rakuti. Palesno sastra wirangku. Rakuti parang.
iki modo sing bakal ngungkeh-ngungkeh kae bawan. Kowe bali kembali. Apa sing dadi karep? Mergo kudine ora pantes menoto ana ing Majapahit. Yul, lamun tok ora mudhun saka Datuloyo, aku sing bakal nglorot alungguhan Rakuti. Dadi cetane kowe sabelo karo Jayanegara. Ora kliru. Yen pancen kowe kepengin mateni Prabu Rakuti. Ayo, adepono kowe arek. Wis iya. Jebul kowe moto. Ora kliru. Yen ngono sing nyelametake Prabu Jayanegara kuwi. Pancen mergo kabeh pemberontakan ning Majapahit kowe sing jalari Rakuti. Ora nyuruh babar pisan. Lamun to prajurit Harmaputra wis wani jongkeng kawe bawan ning kraton Majapahit. Reh ning kuwi kalbu watu sandung aku moto. Kuwi tak singkirake suku. Ayo tentoke kuwi watu sing bakal mati.